gak mateng-mateng. Pemula iki. Oh iya. Kok gampang wong barang mung kotak kartu iki ora gawe kuku tikane. Oh, tetep nang kene-kene iki ora apa le? Iya. Yen opo mesti ora ajuk ngemplung banyu tadi ora biar malah. Neng ngemplung tetep ora ora ajuk terus ngono kae. Ora mesti tegel nek lebar yo volume. Lah iya. Ora kok njuk ngemplung iso ngasine niku ora kita yo. Iki ora do panjang ngono kuwi mesti wis kok. Oh iya ana udan bersih. Biasa berarti orang itu biasa ya. Kok mau gede lebar ya belum masak ngono tetap api. Nah, iya. Jawan, ngapain ke sini Jawan? Enggak. Kita ke mana? Ke patu tok. Apa nunggu? Yo ibu. Yo Bu. Aran tuh. Yo. Tapi ini kari lorot sih. Dono iku sik. Dono oleh sak tekem lah. Apa ya. Thank you.
lah durian ora cukup mana emang cukup yo loro wetenge kok ndem durian ya ora ana alat e bang yo ala sak cel kelopo yo. Kamu cel kelopo. Mateng iku wis.
Thank you.